Paneguh Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Matius bab 17 ayat 1 tekan ayat 9. Anane paraga paneguh kabutuhake rikala wong lagi ana jroning kahanan kurang jejeg ing kayakinan utawa ragu-ragu. Mula paraga paneguh kejaba mumpuni ing bidangi nanging uga wicaksana. Awit saka panjurung, panyengkuyung, paneguh sarta pamrayogane para paneguh, kayakinan wong kang kurang jejeg dadi jejeg. Karepe dadi madhep, krenteke dadi mantep. Manut sawetara penafsir, prastawa transfigurasi utawa Gusti Yesus malik rupa ing Gunung Hermon iki kabebukani dening kahanan kurang jejeging keyakinan dalam Sri Yesus droning bakal ngayati karya panebusan dalam lewat panandang sangsara kang tan kiniro abote inggo sinalip. Apa meneh para murid durung padha mudeng mring ayan dalem iki. Mula kinantenan murid telu Petrus, Yakobus lan Yohanes, Gusti Yesus munggah Gunung Hermon saperlu sembayang. Temenan, ulenging manah dalam Gusti Yesus kapirsani lan kapidhangetake Allah yang Rama. Mula panjenengane banjur ngutus nabi agung loro, Musa lan Elia kanggo paring paneguh. Minangka badan wakil paugeraning Allah, ya paugeran Toret, Nabi Musa atur paneguh menawa karya panebusan liwat panandang dalem pancen laras karo isining kitab Toret. Dene minangka badan wakile para nabi, Nabi Elia atur paneguh menawa karya panebusan dalem liwat panandang pancen laras karo wecane para nabi. Pekasan, liwat yang roh suci kang rawuh arupa mega ngendanu sarto Allah yang Rama kang rawuh arupa swara, paneguhan tumrap Gusti Yesus mau dadi sampurno. Marang para murid tetelu, Allah yang Rama mratilakake menawa wong kang para murid dereki saiki iki satemene putraning Allah ing ngaluhur kang ngemban jejiban nebus dosa manungsa kanthi nandhang sangsara sedo sinalip lan ing dina katelu bakal wungu saka sedo. Nanging pratilan dalam Allah yang Romau uga katujokake marang Gusti Yesus piyambak. Merwa ayan Sri Yesus tedha ana donya pancen nebus dosa manungsa, njlametake manungsa kanthi dalan nandhang sangsara, sedo kapentang sarta wungu ing dina katelu kapetake. Pratilan Allah yang Rama kapungkasi kanthi parintah supaya para murid padha midhangetake Allah yang Putra. Kanthi sangu paneguh saka Nabi Musa, Nabi Elia, Allah yang Rama sarta Allah yang Roh Suci, Gusti Yesus tumurun saka gunung tumuju kutha Yerusalem. Para sutresna PLM Kinasih ing mangsa iki mligine akeh wong sakiwa tengen kita kang marga sawijining perkara padha kekes, mangro, ragu-ragu tan jejeg kayakinane. Kaya dene Nabi Musa lan Nabi Elia, awake dhewe tinimbalan asung paneguh marang wong-wong mau. Awake dhewe uga tinimbalan ndedonga kanggo sapa wae kang kanthi gati aweh paneguh marang pepadhane, mligine sapa wae kang wis aweh paneguh marang kita pribadi. Tanpa labuh-labuh saka wong-wong mau, mbok menawa awake dhewe ora bisa tegar ngadepi sakeh pacoban lan panandanging urip. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama, sayang putra tuwin yang roh suci. Amin. Allah ingkang maha asih, kawula njur sembah nuwun awit saking welas asih dalem lumantar kasenan tiang-tiang ingkang kanthi ikhlas asung paneguh rikala kawula nembe nandhang rangu-rangu lan doyong ing kapitayan. Mugi kaluberana sederek-sederek sawau berkah maluber-luber saengga ngraosaken bingah ing gesang. Mugi kawula ugi kaparingan sikap tanggap kangge asung paneguh dumateng sanak sedherek ingkang betahaken paneguh kangge ngayahi jejibahanipun. Mugi linurna yang Rama, yang Putra tuwin yang Roh Suci, kados ing mula buka sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin.
Konjeng asma dalam yang Rama, sayang putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.